Ojo turu sore kaki ono dewa manglang jagat nyangking pokor kencang rane izine dungo tetulak sandang kelawan pangan yoiku bagianipun takoni piye karepe tol. Ya monggo pawange nanti iki. Ya kowe ya apa-apa. Waton iso minangkani. Dalane wong akrame. Tutup kanca tutur rupa. Among ati pawi. saya bengi saya rame tul penantannya ya saya lumayan ya. Awet ana sing dikarepake lho iki kepiye mengko sing ketelu sing diteni gak ngono ayo sabar sabar karang ya awak dhewe iki agek kedayoan tamu tul kayaan saya kok ngendi mengko nek wis dipinangkani ya kondur ketelune piye kadene iki ya wis ngene iki engko nek ana panggilan nah iki iki akeh wajibane kanca-kanca pawang-pawang kuwi nek dadi temoni sikit ra iya ta jan ya ngono ngandelatul ayo karang mau ya ana sing nyuwun iki tindek ana sing ngendhep ya memang karep manut doae prapopo ngono ku gawe ganyengake ayo kok nek ora ana lucune barang kurang rame lah lak ngono ayo
adem iki ditowake nang iki ayo kudu momong siji lan sijine bape iki watake dhewe-dhewe ora padha ra ngono piye tur diomongake aku men krungu monggo alon-alon tak golekane. Nih ajar nyuwun apa waton yes ning ana kok. Ayo alhamdulillah yes dituruti kadang panyuwune ngono kan piye njenjal apa waton yo apa anane nang kono jare apa to. Jeleneh apa piye? Ayo ditanggapi. Monggo anggone pemirsani jadilan kudu manggulo patih papan ing kanthi sekeca sampun ngantos kondur yen dipun kersakaken pemirsani mangke dak kuciwa kados pundi kiprahe kudu manggulo nggih niki nuwun sewu kangge ngrantos menika wonten permintaan saking tamu. Mbok bilih mangke sing mirsane menika badhe kondur ngasta oleh-oleh menika. Wonten riki wonten bakpia sendang biru Bapak Heri wonten ketak Mbah Joyo ugi wonten, ketak utawi minyak Mbah Jan ugi wonten, toko bangunan utawi cetak batako ngene Pak Tuji ugi wonten, wah wes tenan iki. Ini Pak Wagino ugi wonten, wah rame. Thank you.
Panjunan, gue panjunan lagu nopo kalau dari yang paham. Ya rombongan aduan. Oh. Waru-waru doyo monggo mas. Minggo wonten panjunan. Mangke nek pun dipinangkani nggih ndang kondut. Waru-waru doyo monggo para pradonga.
kula turis siap wonten ing panggung. Wal-wal doyong Mas Suhan. Nggih. Mang wal-wal doyong mengko ya kondur. Wal-wal doyong sak tarikane. Wal-wal doyong monggo Purwiyaga kula aturi. Semekloke gadin. Mas Giran dipanggil Lek Widi, waduh tak miliki Mas Giran. Nyebar godhong kula sabar sakwantara mangke dipinangkani waru-waru doyong. Ayo Jen. Salah tak enteni. Monggo dados waru-waru doyong dina pinggir ngendi kinggo ya saja yo. Nakar tengak-tengak yang nang pinggir sumur ayo.
doyong doyong nang pinggir nembong. Ayo gotong royong gotong royong bangun negari. Bali Bali, tuku kloso benange amok.